Yes. Yang minta AL, anak-anak. Biyen omahku gedhek, troco yen udan bledek. Bapak kerja yen mung ana proyek. Biyen turung kramikan, arep turu adem kanginan. Penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe, iso golek duit dhewe. Senadyan biyen mung iso nyusahke pak ebuke ngapurane. Saiki aku wis kerja, senadyan uripku rekoso. Ikhlas bekti kanggo keluarga. Aku iki anak bareng, kerjaku mung ana tatap. Muga bisa mulyake derajate keluarga. Pak ebuke rekasane ngrawat aku kanthi gedhe. Jen kakang luputku kula nyuwun pangestu. Music. Biyen durung kramikan, arep turu kadang kanginan. Penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe, iso golek duit dhewe. Senadyan biyen mung iso nyusahke pak ebuke ngapurane. Saiki aku wis kerja, senadyan uripku rekoso. Ikhlas bukti kanggo keluarga. Aku iki anak bareng, kerjaku mung ana tratah. Muga bisa mulyake derajate keluarga. Pak ebuke rekasane ngrawat aku kanthi gedhe. Jen kakang luputku kula nyuwun pangestu. Aku iki anak bareng, kerjaku mung ana tratah. Muga bisa mulyake derajate keluarga. Pak ebuke rekasane rawat aku kanthi gedhe. Jen kakang luputku kula nyuwun pangestu. Kata klentak klendu kula nyuwun donga restu. Jauh ya. AL Ya. Angkatan Spesial. Laut.